Sabtan wayang kulit Ki Sunarto Guno Prayitno. Lir Sang Hyang Wisnu Pradenta iku dewa pamungkas Hong ilahing Mastahuna sekaring bawana langgeng ulun waspadake wujude titah munggah ana kayangan jeneng kita sapa yen kowe kepengin ngerti karo jenengku Bambang Wisanggeni aku ya Bambang Wisageni Bambang Wisanggeni iya kok nganggo jubah warnane ijo apa kowe partene PKB apa dudu jeneng ulun iku dewa ora ngerti parte kuwi apa ulun Bathara Sambu kaki dewa piye aku arep takon bapakku sapa ibuku sapa lah kita iku ya gane sapa bapakmu sapa ibumu sapa oh dewa kok ora ngerti kowe dewa kaca mati wah tamakno kuku singkang tupa kemelun ngenengen tiasa ngabege kawengku sagung jajahan jeneng ulun Bathara Indra kita Wisanggeni oh kowe rombongane Dana Kasina Indra ulun Bathara Indra lah iya rombongane Bathara Kasina karo Bathara Dana ora nganggo Kasina karo Dana ulun Bathara Indra bapakku sapa kaki dewa Tudana ulun Boya Priksa oh dewa goblok mati ana titah murang tata munggah ana kayangan jenengku Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisageni iki ana dewa kok dlongor-dlongor kaya penjaga SD sapa ulun Sang Hyang Budawaka ya Bathara Brahma dewaning geni Wisanggeni munggah ana kayangan aku mung butuh ngerti sejatine aku iki anake sapa bapakku sapa ibuku sapa lah kita iku yo gane sapa lah kok malah takon waduh kalau aku kowe dewa kaca kowe pengabaran Guntur Geni geseng dadi arep Wisanggeni mati
wani kok mungsuh karo dewa nemoni lakon apa pengabaran guntur geni lakon geseng dadi arek melek mripatmu kaki dewa waduh Kartika Manjaresa sumilak wadana kengis hedining busana om hing Ong Ajwalati sang ayu palungguhan ulun iki malah ana dewa kok nyebuti gejual-gejual Ulun Sang Hyang Manik Maya. Dewa kok tangane papat. Dewa kok numpak sapi. Apa kowe seneng nunggangi kewan apa piye? Jeneng kita sapa kok kumawaniku mulancang. Aku wis anggeni. Ya Bambang wisa geni. Munggah ana kayangan kok gawe geger. Tuduhna. Bapakku sapa, ibuku sapa? Ulun boya priksa. Oh, dewa goblok. Ngono kok ratu-ratu ning dewa. Karo titahe wae ora ngerti, ora kenal. Mudhun ning jagat ora gelem mudhun pusaka kayangan tampanana cis bali ragas mus tamakno dewa panguwasane ora kena diunggahi dening sapa wae. Coba kaki dewa. Aku patenana wis anggeni mati. Dewa kok ditandingi. Panguwasaning dewa iku datan winates. Wenang murba tan menang kapurba. Wah. Nggone rada becek tak golek nggon sing garing waduh ketiwasan kaki dewa aja mlayu Kakang Drada oh rekencong Aji guru kok melajar Kakang Drada kayangan geger. Prakawesipun wonten titah minggah wonten kayangan. Naminipun Bambang Wisanggeni. Perunipun Ngawawu Sudarma. Sedaya para Jawata boten wonten ingkang kecunggah mangsulaken kridanipun Wisanggeni. Lajeng paringipun Adi Permesdi panjenengan ulun minta sraya Kakang Drada. Nah, kuwirangan apa boten sampeyan Adi Guru? Ingkang saged nyirnaken nyirep gara-gara didipun Kakang lajeng sinten mandhap wonten Merjupada Janaka dipun upadi wonten pundi Adi Guru Sang Arjuna es munira kamanungsan Eyang Pukulun merpegi dhateng inggih wayah Manik Maya wayah dudu wayah mongko wanci pledhek ing surya meh wayah dan subuh ana dewa kok glarangan mudhana ning jagat Kakang Semar lan Arjuna sumurupa kayangan geger ana bocah nom ngamuk punggung ngawu gawar ngawur ngawu Sudarma arane Bambang Wisanggeni ya Bambang Wisageni Kang mangkono Arjuna lan Kakang Ismaya
yen bisa nyirepun nang gara-gara mudhunke bocah nom-noman iki apa sing dadi pamodhahe Janaka bakal ulun sembadani. Swareka den prayitna semurere eka balik semurere eka balik Titiyane Gandayani Bathara Guru yen kowe kotor wisuwa yen kowe luput kowe njaluka ngapura bocah nom-noman sing aran Wisanggeni ngawawu Sudarma kae sak temene wijine Janaka karo Betari Dresanala etung-etung kae putumu dhewe Manikmaya. Aduh Kakang Semar. Lah yen kowe dadi ratuning dewa nyekel pangwasa kok menceng lakune kaya ngono terus mengko titahmu arep dadi apa? Kawulamu arep dadi apa? Sing bener dijlomprongke, sing bener patrapi pidana, sing luput malah dikudungi. Kuwi lakon apa cak-cakan apa pernatan ngendi kaya ngono? Ya Kakang Semar. Yen mangkono ulun ndodho marang kaluputan ulun Kakang Ismaya. Akonana Wisanggeni kae ya gane momonganku Janaka karo Betari Dresanala. Kae putune Bathara Brama. Yen kowe gelem ngakoni kayangan bakale tentrem. Gelem ngakoni apa ora? Iki turase Janaka ya wiji sejati jiwa minulya sing diantu-antu besok dening para kawula cilik sing bisa nentremke kahanan madhangake jagat Manikmaya. Yen mangkono ulun sarujuk lan ulun ngrelakake lamun ta Wisanggeni iku ya gane Arjuna ya Janaka kelawan Bathari Dresanala. Ora mung kuwi le padha andon katresnan le bebojowan wenehana pailah supaya langgeng wilujeng tanpa pambeng ulun minangkani Arjuna. Sabarku ana watese yen kowe gelem nglanggati nampa tresnanipun Kakang Dresanala ora ketang mung sak seliring bawang ora ketang mung sakedheping netra 5 menit pun Kakang wis trima ning leganana brantanipun Kakang Dresanala kelakon mudhar. Dimandeke Janaka piye? Bos. Longgo parung. Kepengin tak lebokke sarung kowe bali yo wae. Ning nek
nek butuh anget-anget nadyan aku tuwa isih gliak-gliak iso tumandang. Ora ketang ngombe obat nek ming ngladeni karo polahe Bathari Durga aku isih kecunggah. Ayo. Milih tak unyel-unyel, tak lebokke sarung apa bali? Bat. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap. Tobat anakku nggih. Simbah Semar piye? Wis lakone wis rampung. Lah terus bapakku sapa? Ibuku sapa sing nglareke aku sapa? Mbah Semar. Kowe pengen ngerti? Iya. Nek kowe kepengin ngerti ora ado saka kene papan dununge wong tuamu lan ibumu. Kowe marep ngulon bali Omar Ngitan. Ya kuwi bapakmu lan ibumu. Waduh. Mripate. Aku ibumu Bathari Dresanala. Aku ramamu, aku Raden Arjuna. Aduh, Rama Arjuna lan ibu Bathari Dresanala. Turasku goyogaku nggih wisanggeni Rama Arjuna lan ibu Bathari Dresanala. Iya. Aku dititahke ana jagat gumelar lantaran Simbah Semar iso nuduhke Sudarmaku sapa lan ibuku sapa. Nyatane wisanggeni dudu turun pidak pejaraan ning aku atmajaning satriya tama. Bener mengkono nggih wisanggeni. Merga wiwit kowe ana kandhutanipun ibu uripmu kebak panalongsa kowe dikuya-kuya disiya-siya diundhum ana dening eyangmu ora sithik tangga teparung sanak sedulur kiwa tengen jroning kayangan sing kepengin njlomprongake uripmu ning nyatane siki nayoman dening Sang Widiwasa. Nggih wisanggeni kanthi kowe dilarke ana jagat gumelar kowe diantu-antu dening para kawula cilik kanthi lairing unang jabang bayi ya lairing wiji kang sejati. Muga-muga dadi syarat sarana tentreming nusa bangsa lan negara lan bisa gawe adiling tatanan. Ngaturke panuwun Rama Arjuna. Kula nggih nderek ndedonga mugi-mugi purnaning gati purnaning lakon iki awal enggo akhir muga tansah wilujeng tanpa pambeng manggih hayu-hayu rahayu niskala. Ndara-ndara kula momongan kula sedaya minangka dadi wakiling rakyat wakiling para kawula saged hanjayeng bawana satemah tata titi tentrem manunggal tetunggalan nyawiji tekadipun Gus.